wondanging Prawadyabala pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakondha warna-warna Winda Jala Triyana Sri Kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu ingkang putra pringgodanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Ndrawati miwah Rama Kyai Jodipati kula Cemadung dawuh ingkang putra Jangkar Bungurunturja Cemadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Cemadung dawuh Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena Gatotkaca Antarjantasena wonten timbalanmu wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan Atmajane ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti ya nggih nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta nanging babak anglayani jujul lan usuli durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sowane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe mongko Werkudara Janaka Nekra Dewa kabeh padha sarujuk ya mung wakmu Ndrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar ing atase Semar kuwi derajate Panakawan Semar kuwi ming batur saumpamane lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten po. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali, tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nanging yen Bagong ora gelem bali, kowe tak paringi purba kalawan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Po. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen sak gedhagan iki bapakmu kaya ora cocok, ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk. Monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen to lenggahing Siwa Ndrawati kuwi mengko
didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti, sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangga dina iki. Yo, senika ngesake dawuh. Kete nunun gatanira wirang tumandang setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sampe penake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut Kaliwondo goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ora dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonen. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati menyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Darawati suudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampean lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujudane ora masalah. Wah, wis sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok kewahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono gawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan ning kene aku.
Kaya isih ngoyak ya Sencaki ya. Mengkene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah, yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwandarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik kok. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja Mak Setyaki kewangi Siwandarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Us. Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentara. Terus bapak dawuh karo Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi njlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Paserten? Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dadi menter? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem ora. Niki ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Suramarta Jayamrata. Enteni kono Sencaki. Wis gawe yo. Ngampet ambegan.
Engko aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapak ki ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Ngene? Wis. Sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini ki nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun-medun landing. Wah, gleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Wah, oh ya mung peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Lho aduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wah jan wah aduh sapi keng tak srondol mongko jebol wis kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa kena lemah kok ora ilang ambune jedul ya Amo Suramarata Jayamarata ayo Wresni Wira Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki mau aku kalah karo kowe saiki kowe wis ngara menang karo aku ayo ngantemo Bagong ngantemo nek perlu godha wesi kuning godha wesi biru tak keprokno sirahe Bagong nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani
Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Sencaki. Sencaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles. Sirahmu pecah dadi 8 Sencaki. Awas! Janane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula sumanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambato, colke. Piye, colke? Anak wani ora nglimpis kok mburi colke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, ora mung mabur. Delok, ayo. Udus. Ketak kowe. Gatut kaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gake sawangen. Lho iki yo langsung ambles bumi. Cus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endruk. Ayo kowe. Ayo metu gane atiku. Metu ya metu. Candak dening aku. Weh, ayo. Ayo. Sambato. Untir gulumu pedhot. Modal kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu, mang pedhot. Ih mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki jangan. Edan.
Bagene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Wis. Jajo ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangen? Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji e. Kene mlebu meneh. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu modar kowe ora. Pansane maye jeneng lemah. Apa itu? Dimas Wonosena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sikul karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu kowe. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Kuwi enom ya men, rasa cerewet. Mundur. Kuwi mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek panjenengan gendhasi karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak.
ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antarsena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelute Antarsena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono gak minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antarsena ya. Malah Kakang Garukaca kandhalono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edward? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Oh tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Serius? Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kara Welang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan. Nun ngapunten aku lho iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé lah. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku alat Waton kowe nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Namun kok iso bahasa Indonesia? Breget. Ora ngoten. Wis kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes. Gawanen ngono. Nggih, nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih, nggo aku nyusul kowe. Oh, nggih, ngestaken jawab. Pamit nggih. Yo.
Tresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring dawuh bareng tak sawang sukadoan lah kok Bagong malah ndotong-ndotong pusaka nyatanipun sanes niatipun Bagong namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu adalah ora pati ndhugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune lajeng kepareng paduka Arjuna wonten maring dawuh ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lahir batine Kyai Semar pareng paduka kados pundi aku tak nanjihke marang Kayiwangan Panangkaran Suralaya suwani wang Kulon Bathara Guru babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan nah itu lho mengkaten lajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka mengko aku rasuwe bakal bali meneh ning papan kene sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka iya Kyai
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak tumbak ing samudra Kalelumut ambrang kanggeng Hawita denceng-dencengan Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudayong Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe punapi ndi mila kayuwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisawanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang alah ae nggih menika sawanipun Kresna ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila awon sel patrestu menika timbalana menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara di Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca. Kula nom ngestaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana. Nggih, pun tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Napa kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Pukulun Yaya Luntampa. Akarya Bambang Tiasulun ora liwat pangestu Lung Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bayana pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula manungsa Paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe asung pekabaran bab apa kelampane ingkang dumados wonten ing jagat nalika semanten ingkang wayah sumandhata negari Ngamarta nanging dumadakan mboten kanyana-nyana wonten sawanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhakaken utawi mbabar lelampahan bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana apa ana ingkang kleru babagan Kakang Ismaya nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu Pukulun. Mboten nama kula badhe nglincipi carang papak babar pisan mboten namung panggrahitanipun ingkang manah Panarayana inggihipun Kresna. Lampahipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuk derajat ingkang langkung inggil langkung-langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos paduka menapa mboten badhe angliling semi dhateng asmanipun kadewatan tuwin menapa mboten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan Pukulun Pandhita kang graya wangsit pindha kombang hangat saping tawang susu angin ngendi gone Mas Purnomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangribi lho, Dik, mangribi. Mesinipun Adi Guru langkung pana bab pambeganipun Kakang Ismaya. Ternyatanipun menika tasih kula warga Paduka piyambak mongko wit rumiyin nganti dumugi sak mangke. Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang ngawon dhateng sinten kemawon. Mila menawi dipun aturaken dening Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti.
Inggih Kakang. Namung tumrap kula menapa ing dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Mila bab menika sampun ngantos Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumunten grahita bilih Semar gadhahi niat ingkang boten sae. Saenipun dipriksa kemawon. Inggih Kakang Rada, mangke kula ingkang badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula semanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho Di, sampun ngantos panjenengan boten adil tumrap sinten kemawon. Kresna kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Mara gage matur marang panjenengan ulun. Pulun. Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke boten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa. Nanging menawi Paduka Hyang Adi Pukulun ingkang jumangkah tuwin ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ingkang dados gegayuhanipun, kula kinten badhe kasembadan. Nanging lamun nulung ingkang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang. Kang kaya mengkono mboya bakal becik kedadiane Kresna. Lajeng parang Paduka kita bakal ulun paringi wadyabala. Kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga Giriguda lawan Semar. Nggone bakal mbangun pura kencana. Mekaten Pukulun? Ya. Lajeng sinten ing mengene dados rawang kula anggenipun badhe nyabaraken gayanipun Semar Badranaya. Tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna. Napa istirahaken dawuh. Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangleng tutuk mengolir guwa sela mangleng permoni kula wonten timbaning adhawuh Hyang Adi Pukulun wantrangen Paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngerayi pun mandya Bathari Durga. Kita aja enak-enak kapenak mesti wae akeh para bergasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko. Nona inggih mekaten sabda Paduka. Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun pura kencana. Monggo Kresna butuh ruang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya. Lajeng parang Paduka ketapna wadyabala ngombyong marang lakuning Kresna supaya Giriguda kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel. Malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel. Tobat. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun lajeng sakmangke prawi dipun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndarawati. Ya mangsa Baraka Kresna wonten paring adhawuh Pukulun. Ora susah mapan ning kayewangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan. Sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka. Kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kari manut sing bakal ngetapaken para wadyabala supaya Giriguda kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana. Suwawi Pukulun kula dherekaken. Pukulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Niki istirahaken dawuh. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Durga.
Kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika nanging kula menika didapuk dadi kami tuwaning kayiwangan. Kula menika nggadahi kewajiban njejeke sing bengkong, benerke sing luput. Ning pendak-pendak Adi Pramesti Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdalu menika mboten nate dipun dahar. Cobi to. Lajeng kula menika mapan wonten ing kayangan menika tasih dipun agem menapa kami tuwa menapa mboten? Kakang Rada. Punawi? Kula sampun matur. Inggih. Menawi Semar menika jalma wantah. Nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah. Ah nggih, leres. Ing naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun awit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi. Ah nggih. Menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat kula kinten Semar badhe kasembatanipun badhe ambangun Pura Kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun Pura Kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang. Dalah. Jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi tetela mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng Paduka. Monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat. Monggo Dik kula dherekaken Indra wonten timbalan. Tunggunen kayiwanganing Sunadya nganglang bawana nggih sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Mangga hanggo sesumbar lendo bumi konjing kumaludo guntur ketup lumembak penyukan kumambang Pukulun samangke sampun dumugi wonten ing jagat kepareng kula badhe cumadong dawuh Pukulun Pandya Betari Durga kula nyadong dawuh samangke sampun dumugi wonten ing Janaloka kepareng kula nyadong timbalanipun Paduka Hyang Adi Pukulun wonten menapa batobat bisa ing atase aku iki dadi dewa arang-arang ketemu Janaka bareng aku karo Janaka batobat lah kok dadi umup kabeh getihku karo jajal. Ora satriya bagus ora jamak kaya Janaka piye nganti bingung lho matrapake karo awakku dhewe. Pukulun kula cumadong dawuh Kresna kula wonten dawuh. Aku wis paring pangandikan lawan jeneng para Kresna. Yen aku mung karita tuwuntat ketepake para wadyabala dene sira mangsa baranga nggone gawe karti sampeka. Supaya mengko Semar gagal nggone bakal bangun Pura Kencana nggih ngestaken dawuh maring ngaten kula namung nderek kersa Paduka Hyang Adi Pukulun wis tak sawangska kadohan mengko yen wis kowe budal marang Karang Kadempel aku tak ngentopake para baju barat budal marang Karang Kadempel Kresna nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun.
wonten balane ngadawu. Dina samangka aku wis kelilan dening Iwang Pikulun Jatimurti supaya nggiri godha kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu lajeng pareng paduka kados pundi? Yayi derek napa Kakang? Merga Iwang Jatimurti wis paring dawuh yen to Semar bakal nampa kanugrahan, cobane ya bakal cemepak nuninggi. Lah pun Kakang yen minangka dadi pacobane Kyai Semar Badranaya. Yen Semar bisa ngliwati pacoban mau teges pantes entuk kanugrahan wujuding para kencana nanging yen ora tegese Semar bakal duwe gegayuhan sing luwih saka nggone bangun para kencana kepareng paduka mula coba yen mancen siap dilantip panggraitane tututana nata Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten maring adawuh yen to wujud kaya ngene tak kira kula warga Karang Kadempel ora ana ingkang padha ngerti lawan aku. Mula nggonku ngamuk ning Karang Kadempel samengko ora bakal kawanguran dening sapa wae. Mula jadi aja wujud wujuding satriya Madukara salina wujud adhiku Cabagus Janaka. Kok kowe wujud Sardula. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ingkang baku mboten kawanguran dening tiang-tiang Karang Kadempel. Hayo adhiku Cabagus. Dicaketi Karang Kadempel kanthi wujud Sardula kaya mengkono tak kira iso gegerake wong Karang Pradesan. Kanthi mengkono ora bakal padha jenjem uripe wong desa Karang Kadempel. Oh iki ngestaken dawuh. Budal dina iki bareng kalipun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Wonten dawuh kabeh wae para bekas anjim setan mriprayangan liyu-liyu Banaspati kekle balongan tandak jangkrung rayuda jangkong warudaya wewe glidra lan sak piturute. Iya. Kresna wis budal marang ning Karang Kadempel. Iya. Wadya bala baju barat budalna. Kabeh ora tak wiji mbaka siji kabeh. Krit lampet brungkat kimpul dawuhku ya Jaramaya. Iya. Susupana jiwane wong Karang Kadempel. Yen wis mbok susupi gawanan menang dandang mangure mbok siji dadi panganing para braju barat. Wah, lah dalah.
Ngaestu padha dawuh paduka Iwang Pandya Bedhare Durla mangkatipun Prawadya bolong pinjang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang mangkat to dina iki. Nonon ngestaken dawuh Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. nggih ngestaken dawuh.